Lho niku wis oleh teko konone, teko acine wis oleh. Oh. Ajine oleh teko sampean. Aku oleh bayaran teko aci. Lah iki 12.000 iki yo, 12.000 lah sampean. Oleh teko konone wisan, teko Oh. kantoris, Teko- otomatis Teko nggih. kantore oleh. Nggih, pun nggih. Nggih. Mas, Mas. Saman ngene iki budal mulai jam piro? Budal mulai jam 7. Jam 7 isuk. Saman sregep ya. Nggih, Aci. golek duit rek. Iya, apik. Aci merdeka Indonesia. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Berarti sampean mau dibayari karo Aci. Walaupun iki mek anu apa? Gade ongkos kirim ngono ya. Nggih, bayari konone, bayari acine. Iya, iya. Lah anak sampean nomor 1, umur piro? Umur 14. 14. Nggih. Oh, gede berarti. Gede Mas. punan, pun Nggih. gede. Nggih. Pun nah, mboten takon malih ya. Boten. Kok pun gorong budal lho kula. Boten, boten. Nggih pun. Sampean kok nang ndi ae iki? Nggih ngirimno niki. Ngirim niki kene Ngirim. wonge. Iya, iya. Ngoprek. Iya. Gak anu Mas sakjane Aduh aku kita budal kae iki sak dinteni wonge niki. budal wong aku takok iki